Mas nggak ini jam 10 kok sepi. Mas nggak ini maghrib kok wis petengan apa ora buka to. Halo cah teruntuk bakul apa ya tau ngrungokne keluh kesah para pelanggan do ngomong ngono kuwi. Aku karo bojoku ya sering ngrungokne pelangganku ngomong ngono kuwi. Jarine ora dodol kok sepi apa ora buka. Padahal hampir bendino ki buka. Mungkin nek ora buka ya kadang gawe story. Tapi omongnya sing wis berpengalaman. Mas, kuwi warungmu dipageri. Mas, warungmu kuwi dikai jumpa jambu sing wong arep tuku kuwi ben ora ketok. Aku kok masalah ngono kuwi ora percaya to, Cah. Dadi tak nggo positif wae, tak simpulkan ngene, Cah. Mungkin nek isih-isuk kuwi aku kasep lek buka. Dadi ya kadang nek wong liwat tepat jam 10 ki urung buka, kadang kok ngomong urung buka, terus nek bengi ngono kae urung wayahe tutup kok wis ora enak, berarti dagangane wis entek. Alhamdulillah. Lah ngono kuwi diambil positife wae, ora usah mikir sing reno-reno, mergane rezeki wis enek sing ngatur. Awake dhewe ki wis duwe Gusti Allah, wis rasa susah. Ning awake dhewe ya kudu obah sing ngatur rezeki ben ora wegah. Mula ya kuwi mau butuh konsisten karo komitmen waktu bukae, ben aja dadi cerita salang surup. Ngene ya dienggo pelajaran barang. Wong bakulani nek rame ya aja terlalu bungah, nek sepi aja susah. Aja lali mampir neng pentol bakso Mas Haris neng Dusun Sidodadi karo neng Proliman Bramin ya, Cak. Oke, terima kasih.